ngene iki kan kurang-kurang dino ben pasanganmu ki ganti Mas, mbok rada nyedak, Mbak. Rada nyerah. Nganti mic, Mas. Monggo, Mas, nganti mic. Cerak ning ora demok lho, Ken. Awas nek demok kowe. Dicek sik, Mas. Cek. Iki kok sound sistemnya apa-apane kok kakan tribel iki. Coba linggo tengah, Ken. Nah. Cek. Linggo pundi? Kae lho jajare Mbak Eka sing kene. Kene lho, kene lho, Mas. Nah, aku tak sing kene. Nah. Lha kene, Mas. Sek-sek, cek-cek. Cek-cek kok sek-sek. Cek-cek. Kok nek cedakku hawane kok mesum to? Cek-cek kok. Sek-sek iki piye to? Nek cedakku hawane do mesum ya yoga-yoga. Wis kono gek memadu kasih. Ngono. Selamat menikmati, ngono. Apa auraku ki aura piye ngono? Joke piye? Ora. Are dibewani ora, Kak? Dalem? Nganggo bawa ora? Manut. Ya, wektune sing rada. Umbar ya nganggo bawa. Nggih. Dina Minggu. Dina Minggu kang tak anti. Coba, iki salikan sing ngertekke. Artine apa, Ken? Hari Minggu. Hari Minggu apa? Hari Minggu apa? Oh, balen nikah. Hari Minggu nang beroloka maksudnya. Dina Minggu jalur. Dina Minggu sing tak anti. Dina Minggu yang tak tunggu. Kalau deklamasi kok meng Dina Minggu. Ah, Dina Minggu yang ku nanti. Dina Minggu yang tak tunggu. Iya. Yeah. Terus, Kak? Dina. Aku tetep iki, Mbak. Soalnya nek karo api sok kilap tenan, makane nek karo api sok kilap tenan, ayu tenan, nek karo aku rak gerongsokane ra apa-apa. Ra apa-apa. Ya Allah, selamat karo Jumali Jagong. Selamat karo Jumali kita. Kok selamat karo Jumali to? Jumali karo gak. Oh. Gak aku. Ayo, Kak. Dina muni ngayo merah. Artinya, Ken? Ternyata mengayawara. Mengayawara ini apa? Mengayawara ini apa? Apa, Nduk? Mong kebohongan semata. Kebohongan semata. Oh, itu Mas. Enggak gue ekspresi kok. Iya, kan ekspresine ro Mbak Mimi ngono. Kebohongan semata. Tangane, tangane. Tidak Romi. Romi di. Cek. Ayo, Kayu. Cepat menglali jan. Cine. Salikin, ayo. Apa itu? Apa? Jebul mau ngelali janji nih. Ternyata lupa dengan janjimu. Karo tanganmu nyekel kini, Mas. Ngendi? Nah. Gak ngendi, nah. Chemistry man itu. Gak ngendi. Gak. Horor, eh. Gak. Pak guru agama lho sampean iki. Ya Allah. Guru agama ki ya iso kilap Mas. Wis nekat. Nah, saya Mas, nyun sewu ya, nyun sewu. Selama ini aku nek paham karo jenengan, nyun sewu lho. Ngene lho. Ketoke ngene. Tapi pipi ki ra nempel. Ning basa kameranya seolah-olah pipiku karo pipimu nempel. Itu tipuan. Alah. Terus nek pegang ngene iki nganggrang. Lho, ngene iki mau nganggrang. Ning kok kowe malah kepke ngene maksudnya piye? Maksudmu piye? Jadi penonton itu seolah-olah kayak chemistry-nya itu ya, chemistry-nya itu loh. Ketoke romantis tenan. Ojo-ojo kayak ono affair di panggung. Seolah-olah penonton seperti itu. Bukan sebenarnya, seolah-olah. Siap. Nek karo Mas Solikin ya seolah-olah coba karo Bimo. Mapan. Rusak, rusak pager ayu nek ngono kuwi. Kejaba nek kono gelem tenan. Bimo.
Ayo Bim. Bersake. Cah celingus kalau munggah mah nangis kok malah. Pernah cembati dari Mas Bimo. Anane pijarsa maya. Terjemahan kan? Siap. Oh kok siap? Kok siapa terjemahannya? Terjemahannya piye? Adanya cuma alasan. Ah pintar. Bener nak iki. Pintar golek alasan. En? Alasan terus. Pintar golek alasan maksudnya iki. Pandai membuat alasan atau pandai bersilat lidah? Pandai bersilat lidah. Berbuat alasan. Ya. Lidahmu mana? Gak aku Pak Getor bang, Mas Anu ramu dengar. Mau jaluk. Ada yang ini Pak Gimu Sandi, gue malah lidahmu mana? Pusing aku. Nekat. Iki mak brutal men to iki ora ketemu. Ketoke wis enek chemistry lho dari senyumnya kaya iso padha ngono lho. Ketoke Mas Oli iki nek disangguli ya kaya Mbak Mimin ngono. Ya aja to pri mesake. Ngandur andur. Angel lho kene iki. Ayo mikir lho. Nduko. Apa kowe? Apa Ken? Ndak tahu kalau ini. Ngandaran-ndaran kedukur kita takon karo Mbak Mimin kae apa? Napa, Mbak? Ngento-ento. Dadak ngento-ento ngandar-ndari dadak dikalang-kalang. Heeh, dadi kalang-kalang. Anu nek kedukur napa, Pak? Terhalang-halang. Oh, nek beda ya? Ora. Ning kakean ngomong. Lho, mung kalang. Hanya kakean banyak ngomong. Bicara. Nah. Omong hanya buang. Bicara banyak. Eh, saiki planner jemahke rampung. Terus joget saiki. Siap. Nek aja nganti nyenggol. Nek nyenggol Mimin oleh. Nek nyenggol Ika awas. Mimin bae. Ayo Mae. Mae. Aku wis ora percaya. Yeah.
kulono kin. Ah, kanu mlaku kulono nggon gampang. Kanu juga. Matur nuwun Mbak Ika kalih Mbak Sri. KPT iki kae lho nek ana turan kae jenenge apa? Ayo Mas Kiswa. Mbak Pri, Kyai loro. Nggih Mas Kiswa. Wah, matur nuwun nggih wingi pun rawuh. Sami-sami. Dangu mboten pangke kok prejingane kados dagelan to niku. Pore yo yo. Golekno solasi to. Iya saya lemu wis mbok ramongan. Alah, pun demok-demok sesuai praying, kok malah dadi. Bisa dadi nih iki. Wis ben iki. Mulane nek nyumbang ya dipunjuli saka 500.000 ben bisa omongan. Nyumbang mung 100.000 ya ora bakal jak omongan. 50. 50 to? 50 ya kae wedang teh. Gagelan kondang ki 50. 50. Wong tak suwek sithik kok. Bangetan iki wong loro turunan nglawe. Duo sinden sukipan kondange raja mah kok 50.000. Arugi nggih. Arugi. Mula wedang teh separo tanpa gula. Lah kula riyen ki sing nyato kalelek min ki mboten 50 ki. Lah kok iso dadi 50 ki mbok ngendekke? Ya tak sesuaikan to, Pri. Wong e ra lumrah kok ya ana. Nek wong iki umum kanca liyane ya malah tak punjuli tak tem tak delok sik semrewat apa urung. Urung tak tambahi. Ning nek wong iki ya ber budi bawa leksa. Lah wong meringkos kok ngono. Wong e meringkos sutil jahil metakil kok kaya. Dadi nek nyumbange 50 ki dikeki karak mlempem. Aku gelem ora wis kanugrahan. Atase mimin iso tedak ana ing anu apa ora wis. Ning mbokku arule iku do seneng lho. Do seneng. Seneng do jalo foto. Alhamdulillah. Kene kene. Ya ampun. Foto wong telu kae ya, Mas. Heeh. Nah, pas kaya Mas, jenengan saiki ya. Saiki nyanyi itu mak ninah Mas, alhamdulillah. Aku wayahe ngasar yo tok terkene ing masjid. Nah, buka lawang tok, pun terus mulih meneh. Kota. Ya nembang napa niki? Judeg. Yo manut karo Mas Kiswan arep. Apa? Sing lagu campur sari dilatih wingi tak kira Mbak Apri wis ajek apa. Kenapa? Anting-anting kena, aja digundali kena. Duh cakepane. Pilih guys, sapa guys? Rondo kempling. Oh, rondo kempling. Loh, wis. Kok suara manuk tenan kok, guys. Kok iki bareng gondrong, terus dompang wis persis kaya Mbak Kantong bagane. Oh, coba nyuara manuk. Oh, persis suaraan. Teh, sing nyuara kene le maju ngendi. Oke, guys, rondo kempling. Rondo kempling. Oke, tak intro nang suling. Ya. Kali kulat ta, Mas? Heeh. Wegah iki. Aku ora patek. Keprawanane, prawane ora sudi kok le. Yo, rondone iki masuk. Ya. Ya. Waton sak botol masuk. Ya. Ken ora kuwi. Kadene. Elek. Yo, tak celuk ya. Dregil. Ayu pada tindak undi tindak-tindak Mas Kiswan kati ngaren tindak diwira numpak taksi kewean opo urawati timbang nganggur aku burun ngancan. Ayo jeket Pak Nur. Ayo toh. Kelerasan Mas alias kebetulan belanjane
Yu pada pindahan. Ampun galau mas, sampean ampun kuciwa. Kula ronda anyaran ditinggal lunga. Awan-awan lunga blonjo neng pasar paing. Ayo bade tinta ponte, kating aren, tinta wayur anu paru panaksi, kewan opo urawati, timbab kabur pulau purun ancane. Ben ngate menggah-menggah pokoke. Wis, Mbah. Ya, semangat. Ya. Menggah-menggah, pijeti? Ora, napas bantuan, napas bantuan? Ora, ora iki. Sebagai sahabat apa yang bisa aku tolong? Apa yang bisa aku bantu? Sebagai seorang sahabat apa yang bisa aku bantu? Tak antel. Apa yang bisa aku bantu? Ora, ora, apa yang bisa aku bantu, Mas? Ya Allah. Mengko. Rasamu piye nek ngono kuwi? Aku mangkat dhewe. Ha iku gimana rasane piye nek kejuan karo Mbak Apri mesra ngono kuwi? Mas, bedanya apa karo Apri? Beda adoh. Adoh. Ning nek go peranakan ape aku lho, Mas. Lho cedeke kanca anakmu perkoso. Duwe anak ya wulune irung dawa ngene iki. Dulane tenan ya. Iki monggo ya, Mas. Kon rebonding kok anu. Iku duwulu irung. Ki wawung, Mas. Jirujak. Pun nggih? Ya, nah, lenggah, Mas. Ya. Sembah nuwun Mas Kiswan. Salim. Lali, gandeng wis nyumbang sok Mas. Padha Apri mau, Mas. Mbok ra banci ning banci latan. Padha Apri, Mas. Aku pengen padha. Iki wong wedok ngetek ngono. Barang siapa wanita yang menawarkan kepada pasangannya yang sah,
itu malah ibadah. Lah kowe sah apa ora? Ya ora, kan nyilih tok. Nyilih tok ngono sakwene Mbak Ayu ki prei 40 dino. Mas Solikin pengen ki. Ya Allah. Mas Solikin Pak Geter, Mas Solikin pengen dianu kadoske Pak Kiswani ki wau kali Mbak Mimin iku. Ya aja lah, ndak ndher aku gur gur trambul nang kene bintang tamu gur trambul. Wujud kangene karo sampeyan kok ora piye-piye. Pak guru nyun duka nggih, Pak. Yo. Kita tampilkan Ibu Prastiwi, yo maju ke depan. Ya iso nambahi aku edan. Seneng iso maeso wong tuwa ya Yu ya. Ha iya. Wis wong edan gak iso pot kaya ngene. Ya lu dikancani Mbak April Mbak Mimin ora? Wah, jelas. Ning sing nembang tetep jenengan. Nek ku Mas Kesban iki kok megang awas iki. Mbak ora dawaske wong besing iki kok. Kaiki isen. Yu. Apa isen nek di sedulurku lan kok mulai kaya ngono. Wis ben wong nyumbang kok di kode dundang. Jangan nyumbang, nyumbang aku wes risi. Bentino iki dicet kapan leh mu nyumbang wong. Iki wong apa? Anggur wong. Kok ya parah nggih wong Jawa ora nganggo nilai dadi wong Jawa ya. Nyumbang karepe ra karepe dikum kemampuane kok dadak dicet siji-siji. Ora tilek anakku yu ngoten to nggih. Ora etika. Ya, le yo gak sing total yu. Oke, siap. Selamat malam buat didampingi karo Mbak Mimin karo selamat malam untuk penonton semuanya. Ini kok kayak nang pura wisata dhisik. Enggak ada kan tangan di atas yang belakang minta lagu apa? Oh iya dikasih oplosan. Ini artis Hollywood. Namanya siapa? Prastiwi. Prastiwi. Iya. Siap yuk? Siap. Nah, tembangin liwong yuk, minangkani pamudutan sing seko Surabaya mau. Neno. Yo kete manut bupras lah ya, iya manut bupras. Aku wong tua mah dinut. Nggih no, wongku ini. Untung nggih panutan no. Jangan nggih uger-uger kok carane iki kok. Dadi liwong atiku. Sisan lejan semakin malam semakin anarkis. Ayo ayo kar garong ya, Pri. Apa omongne? Ya, enggak. Manut jenengan mawon, Mbak. Nggih, kula ora iso. Mbok. Ning sing akon kowe gah. Sampai jumpa di video selanjutnya.
Tuh, tapi wong tua diplekoto beri bagi yoku yang ini sama dia wae. Sampain gue konco ya dan toh. Lah gue, masa aku buperas gue ngantek gini-gini, baru gue juga ngantek gini, gue juga ini. Ini gak mampu banget gue, ayo. Aku sedikit mengeluh. Aku masih mampu. Waduh ya, Mas Keswan lo cek mampu. Masih mampu. Tetep gelem nek niku. Ora pandang bulu tua nom ya. Sikat, nom tua sikat nek. Geleman. Sikat loro lho. Sikat loro ya, sikat nom ya. Kok ngurus umur. Yang penting jiwanya masih muda. Nah, semangatnya. Ya, semangat. Nek mengko kowe apa, Ban? Sak kuku ireng lho. Tak kenekke lho. Tak kenek. Selentek e sira. Apa? Nyar bubus. Ini ki santene malah kental. Butuh ngerti wae kentele. Sabda Pendeta matur top yu total tenan iki ya matur nuwun Yupras matur nuwun Mbak Mimin sampeyan nuwun Pak mbok ono panjenengan arep ono atur karo ingkang ngersakake utawa ingkang nanggap panjenengane Pak Teguh Setyadi monggo dumateng keluarga Pak Teguh putra wayah mugi-mugi panjaga panjenengan putra-putra saged rasakan perjuangan panjenengan rasa syukur menika ugi paribasane pun nglipur piyai kathah ora mung kanggo keluarga tok ya no matur sembah nuwun sampun nimbali warga laras ugi Mbak Sinden lumantar channel dalang Seno dan Ki Seno Nugroho malam ini malam Minggu tembus 8.000. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Wonten kirangipun nyuwun pangapunten, Mbah Ahmad gawe gapura menawi lepat nyuwun pangapura.